Pria idaman terakhir. Ngapunten nggih matur suwun. Yang minta peridaman nggih terakhir. Monggo Mas. Iki kalau mau kata-kata tari ngrimo, kula campur ati surya. Mudah-mudahan kita takon juga kula nyuwun ngapunten ingkang kathah. Kula aturi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khususipun warga Blito, sampun terpuji-puji. Salajengipun nggih menika wayang kulit Tempat Surtup bersama Ki Dalang Senaji Sabdo Cinta Sugeng Nirvani.
ageng kersaning sun Arkawi kang suarane gendeng gondo kusuk sandya kala wis pudar amarga tinilar Sanghyang Surya manjing ancala telasing cahya jenar kantun peteng dedet wancina wanjing purwaning ratri ing madyane wana Grendha Wahana katingal wit ingas jejer sanga randu alas lan jati kumara anggen diyeng reksa mandira ya oyote nyaluwir umrembyah lirik maning yaksa kang gegirisi anggih menika dununge ana ing pasetan Ganda Mayit dasar gawating kaliwat-liwat wingit kepati satengah ana jalma mara bali rahayu tata gelar wujud wana nenggih lamun dinulu sarana socaning permana jati menika wujud dangkane dewa penggodha pangrencana awasta kahyangan dandang manguri dadya sramananing drumiksa bajul barat benjong warudoyong engklek-engklek balung atandak jin setan priprayangan sukma sasar datang kantun dangkane guna desti tenun teluh drojo santet bondet kelawan pilut sedaya watak drengki sahi dahwen open jail metakil demen mulat pasulayan sirik marang karahayon dasar wanci dalu anyarangi Jawa gremis kambibuan gandane kukusing menyan putih katingal singuk rinaosake geter nyabe mendiring aja to jalma manungsa sata kewan kang sembrono bakal kacemplungna menyang jurang pangalapan mula saben dungkap wayah samarai abencana wabah abah ratuning wabah memedi colek banaspati wewe bang wewe putih gendruwo sarta congculi ana swara tanpa rupa ana rupa tanpa nyabawa ana ganda tanpa wahana peteng dedet dasar pating cengenges gurune bocah nangis tan katon kumrembyah yen adoh kapiyarsa rame dicedhaki ilang katingal rame dicedhaki ilang tengahing dalu krungu pasar kumendeng kumandanging kang pasar
candak ulak dol tinuku. Pating Curawe lamun sinawang katingal panggonane genjong jangkong kang mider ing pasar bangsa Nyiluman. Sinten to ingkang sinuyudan bangsane Nyiluman lelembut jin prayangan menika tilas widodari Tenjomaya ingkang kenosot jagat nata bemisik Pandya Batari Premoni ya Batari Durga. Sirna Kasulistyanira salah kedaden wujud raseksa kang angge girisi. Dasar netra pentul esmu mencorong kaya mripating kucing Candramawa. Grana mungal kaya candhi ing palwa, lambe biru binenges jingga. Wandana abang lir tembaga, waja nyrangah kaya kuliting duren. Dasar watak tandang mara tangan suka gendak gunane liyan. Karmi ngombe getih nginum wisa kang ngendhating tali murdul. Sinten to ingkang kepareng sowan wonten ing Ngabyantara Nata? Sidhem temenem datan ana sama bawaning malang tumalisik prasasat ron-ronan datan ana bah samirana datan ana lumampah amung kapiyarsa kadri bawaning Sang Batari Permoni mila samiya jepiping pindha kala jengking pertiwi ngrantos sabda nira Sang Permoni. Lenggah sila tumpang Amerika Jangga Sumanung menika ingkang putra ingkang jejuluk swijining Nalendra paringan asma Sang Maha Prabu Dewasrani marak sowan Ngabyantara menika taman mijil nadyan to dereng kawijil ana ing les nyandrang tinggal bangun sawendri so jono amonge triya ala becik sinebut dalma dalma ya anggong saking pangreksa yo bae gunung gunung tempur sesauran
Sri Naranata Tuk ira miyosene waka sinepo prasan tono sumewe monggeng ngayu sumewe monggeng ngayu dengar saning sang nermate mangko dhisik yen sukma susmitaning sun pun langgeng rahayu sagung pawana jroning tentreming sore iki ora kaya-kaya adat saben adat biasane ana nggoning kahyangan dandang mangure iki kang manggon ana telenging wana prendha ana ing tepining segara kidul sumriwinging angin mamiri kaya nyempyok jroning atine atmaces lan sesawangane peteng dedet lelimenan kaya ana pedhut kang anutupi nanging dadekno kagiating pun ibu nggih putraning pun ibu kersa marak sowan ana ngarsaning pun ibu ora kewetang suwene wis Trimadya Candra ora teka ana ing kene apa jenenge anak lali karo wong tuwa apa jeneng anak ora ngerti yen di arep-arep tekane marang wong tuwa sak temene wong tuwa ngono ora duwening panyuwun apa-apa yen anak sugih wong tuwa ya ora njaluk duit yen anak wis jaya ya wong tuwa ora butuh apa-apa butuhe wong tuwa amung kepingin weruh pasuryaning putraning kang gelem tedak sungkem ana ngarsaning Sudrama kakung lawan ibu iku senenging wong tuwa ngono Dewasrani coba waliten wong Dewasrani ya wis nindakno laki rabi tegese Dewasrani ya wis dadi wong tuwa kaya apa rasane wong tuwa diwaneni anak kaya apa rasane wong tuwa ora dipaelu marang anak grendes ana dada usang Dewasrani lamun saka iku nger tak angen-angen pirang-pirang wulan kok ora teke sakjane apa anakku iki wis lali karo mboke apa anakku wis lali karo dangkane Ono Dewasrani dina selengko lejar rasane ngatining pun ibu dene apa ing kari kalenggan iki tekaning Dewasrani ana pengayunaning ibu ndadekno mongko keng anakku mongko keng atiku nggih
kaya ngopo? Apa pinanggiya Bagas kewarasan anggonmu bebrayan saben dinane iku? Dewasani matur Kang Trewaca. Kala lemeng griya sumedhot jroning tiyang mang nembah mrengyang gedhe mangkono sesembahan wong tuwa lanang lan wadon winangka pangeran kang katon aja nganti metuning idubasin anjalari lakunira laku kang kasengko sempo mula bektenono wong atuane ra winangka kaya ana ngarsaning yang mengko dhisik Kanjeng Ibu saderengipun ingkang putra pun Dewasrani ngaturaken sungkem pangebekti mugi tumanduk sahandhaping pepodo Ibu. Iya Dewasrani katrima bekti mung kang nglunduk marang puniku pangestuning puniku tampan ana Dewasrani. Andadosaken bombong raosing manah kula nampi pangestunipun jeng Ibu. Dadosaken jibat kaiwangan duh sang Ibu Bathari. Lha ana apa nak pitakonku Wangsulana? Suwe banget sliramu ora nate sowan ana ngarsaning pun Ibu. Apa tembung Ibu iku ora kangen marang sliramu? Ana apa sak temene ngono? Duh sang Dewi Ibu boten wonten sejatosipun pangkuwa galih nanging ingkang kula nate tangleduk arikala semanten ngantos sapriki dereng wonten dunungipun ibarat ngentosi sileming gabus kambanging watu item kula rantos pangandikaning Kanjeng Ibu pikajengan kula kadosa pundi Bu? Takon sing endi nggih? Takon sing ndi mara bloko marang pun Ibu. Merga ya yuswane pun Ibu wis rada werda iki kaya-kaya lalen kata lompen. Akeh laline ngono. Dewasrani, duh Kanjeng Ibu. Mboten wonten ingkang kula suwun kejawi pikajengan kula nalika matur wayah surup wonten ngarsa paduka. Kula matur napa? Waduh Dewasrani, aku ora ngerti yen sliramu takon sing kaya sang kabeh ngurena nepet kabeh dosa
saretening pawono ketukang walake nenengkan perembek nangis keseseken jrone batining Dewa Srani nganti ngantos waspa ndelendeng dhateng palipi ngantos dumawah dhateng bumi mongko ana ujaring dawuh para winasis satriya utama iku aja nganti nangis nganti netesno eluh menyang bumi bakale dadi bumi kang sangar nanging beda kedadosan ingkang senandang Dewa Srani anggene nggadah pikajengan kepingin nglenggahi kursi Gading Suralaya kepingin dados ratuning rat nyawa sekalir wonten ing bale Martakunda manik nadyan to amung sak umuring jagung sak gebyaraning tatit Dewa Srani mentura marang ibu apa sing mbok arep inggih menika Bu kapan kula saged dados sesembahaning kawula ing Triloka Bawana kapan kula menika dados ratu ing bale Martakunda manik ratu ing nyawa sekalir jagat Girinata Kanjeng Ibu ewah kaya ing pambudi Sang Hyang Betari Oma ya Sang Hyang Permoni negesi apa kang dadi pitakone ingkang putra pun Dewa Srani tangih lamun mokal bisa kasumbadan mbok yo aja gege mangsa aja gege mangsa Dewa Srani mengko yen wis wayahe lak yo bakal tumeka lah menawi boten diwayahaken terus kapan Kanjeng Ibu kula saged nglenggahi dampar keprabon niku lho yo aja keburu sengit aja duweni kekiran sing kaya ngira sing kaya
Kanjeng Ibu dos pundi? Pikajengan kula menika dos pundi Ibu? Mengkene ya Dewa Srani ngeling ngono. Dadi satriya iku sing lantip ing driya waskita ing semua sing panggraita luwiting wicara letet ing tetembungan. Bisa ngrasakake swasana kang ana. Dewa Srani ngene. Anggonmu duwening tujuan, anggonmu duwening tekad, anggonmu duwening kekarepan dadi ratu ning Suralaya nglenggahi dampar keprabon jagat Girinata. Kuduning sliramu ngerti critaning purwaning ana, bibit purwaning sakawit. Kayangan Suralaya iku aja mbok anggap yen weke wong tuamu ijen. Jalaran. Potole Gunung Ungkal dadi kayangan Suralaya iku biyen putraning Sang Hyang Tunggal ana telung perkara. Siji Sang Hyang Puguh, Sang Hyang Punggung, Sang Hyang Samba, Sang Hyang Suca Tenggara, Sang Hyang Ismaya Jati, Sang Hyang Bathara Guru. Yen pancene kanggo sraya supaya Dewa Srani kepingin dadi ratu ing Suralaya. Pun ibu iso wae, iso wae. Nanging ngawuning ana Suralaya iku ya weke Togok. Lek Togokmu sing gampang wong Togok. Tedhak Braham. Tedhake pamomonge wong angkara murka. Ibarate tak senengno, kesenengane. Nganti tuwuk boto cokrik tak golekno, boto arak tak golekno, boto gepengan tak golekno, boto wong ayu tak golekno, wong Togok. Iku Togok. Lah menawa wong tuamu Bathara Guru tambah gampang. Mergo aku iku ibu, ibumu iku bojone Bathara Guru. Yen Bathara Guru ku wong lanang, pengapesane wong lanang kok kene lho, pengapesane wong lanang. Nek bapakmu tak kaya ngopo, pokoke tak tuki iki ngene ya wis manut. Lah nanging sing nyala wedi iku Ki Badranaya Semar tan kena kinaya ngopo ora butuh apa-apa. Iki lak angele kaya ngono. Nanging kedah kula nate nglenggahi sak gebyaring tatit napa sak umur jagung kula dados sesembahan wong Triloka Bawana Kanjeng Ibu alon dhisik. Ya. Luwih becik pun ibu iku tumekaning pati yen ora bisa nuruti anakku sing bagus Dewa Srani. Ya. Tak itunge dhisik, tak kecikane dhisik. Apesing Semar iku ulang apa tanggal pira taun apa? Tak deloke. Inggih, kula manut lan panjenengan. Mula dadi anak iku sing manut marang wong tuwa. Aja mok ngeyel tok karo wong tuwa. Anggitmu ya gampang dadi wong tuwa. Yen anak gak tau dadi wong tuwa, ta wong tuwa tau dadi anak. Ngeling ngomong. Inggih, kula manut. Ya ngono, siapno kabeh ngono. Kloso, rangkep. Sandingan pepok. Menyan putih sesirai liman tumumpang ana prapen. Siapno kabeh. Tak gedruke bumi. Ana ing dandang manguri iki bakal mesti bakal keturutan kon. Dasar sawijining wanudya kang tau tampil dados garwa Prameswari napa ing Suralaya. Sendakep asta saluku tunggal, sendakep to sampun makna tunggal kumpul plek kaya bisa nyampi wijekna jiwa ing antaraning raga. Ana dawuhing para winasis aja munggah gunung goleki sepine gunung.
munggah gunung golek ana sepine suca permanamu. Nyatane gunung yen diunggahi kebak swaraning kombang kemreketing ranting swaraning gegodhongan angin lan sapiturute. Munggah gunung golek ana sepine gunung munggah gunung golek ana suca permanamu suca paningal permono ati. Golek ana bening kang manggon ana ing telenging ati. Dasar padang panerawang sang Batari Durga lantip ing driyawas kene ing semau sing panggrahi turu miting wicara ting tembok wenteh mangertosi menawa ana ing Mayapada ana jemegreking bangunan anyar wujuding ngemba rupa marang kayangan Suraya barang dinyatakake sacara gaibing netra dening sang Batari Durga Ki Badranaya Semar bangun kayangan mati pangrum-ruming wirang wani sada kala sumandhing kaya ngeblataken sang Jara Betah kaya ngeblataken sang Jara Betah tobat aku Dewa Srani ya nak umpama iku mangoran rontong dalanmu marga rahayu luwih becik puni butuh mekaning pati langsung putraku ora bisa mulya Dewa Srani wonten kasihan dawuh Sang Maha Dewi ngene ya nak ngene tak kandhani kowe nate ngendikan lamun bapakmu iku mban cindhe mban ciladan ora tresna tumraping Dewa Srani prasasat kaya anak buangan ora kaya ngono nggih wong tuwa yo sipating wong tuwa iku Bapa Surya kaya srengenge esuk ana etan awan ana tengah sore ana kulon pungkasane jebedhuk esuk ya wis ana etan kaya ngono tresnaning wong tuwa tumraping anak nggih aja duwening panemu ngono tumraping wong tuamu Bathara Guru nanging pun ibu duwe saran kang prayoga nggih wonten menapa saranipun Kanjeng Ibu ngene sepisan senengno atine wong tuamu gaen marem wong tuamu gaen bangga duweni anak Dewa Srani lajeng tata silah caranipun tata carane ngene ya nggih sifat-sifate pakmu iku aku wis hafal, bapakmu iku aku wis hafal. Kok ngerokok dikembari ngono ya mangkel. Korean dikembari ngono ya mangkel. Lah, iki dina ana lelakon Suralaya dikembari Semar bangun kayangan Suralaya, ndadekno kuciwa mangkele wong tuamu Bathara Guru. Mula dina samengko nggih, antarane wani lan ora wani. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Ayo tandang gawe krusan bangunaning Ki Badranaya Semar. Yen wis nganti rata kaya bumi, tak aturno wong tuamu mendah kaya ngopo mongkoke atine Bathara Guru.
kados ngeten iki. Sampun boten tida-tida. Anggen kula nggadah dengan dinten menapa anggen kula marak dhateng Mayapada njomplang bangunaning Ki Badranaya Semar Kanjeng Ibu. Kesuwen ngenteni apa mumpung durung ganti dina iki dina kawijayan, dina tiron, dina kelairamu. Dewa Sranik mongko dina iki mangkat menyang Pulo Jawa, obrak-abrikin bangunaning Ki Badranaya. Tambang pangestu Kanjeng Ibu. Mrene nggih. Tak usapi pojoke jaring ana nggoning. Ndundunamu tak raupi raimu. Aja pinanggih. Papa Cintraka ana ing marga pinanggih kembang Cokaka Mulya pinangka dadi kamuktenmu ya nggih. Dawuh kapundi Kanjeng Ibu kula mangkat ya nak tak pengesoni. Panjenengan nimbali kula duh Sang Mahadewi. Abdi kinasih sun. Menawa kaya mangkono. Sepisan pawelingku budale Dewa Srani anakku. Aja nganti kacicir ana ing marga Rabyamana sak cukupe wadyabala. Sak bergada baris pendem, sak bergada baris daratan. Aja nganti ana Papa Cintraka ana marga. Lah, yen perkara pun Ibu Sun jangkung ana ing dirgantara ora yen kowe manggoni Papa Cintraka. Sandika dawuh Sang Mahadewi, kula sumedya hanindakaken. Aja kanthi kesuwen magita-gita mangkata damping ana Sang Dewa Srani. Nggih.